Saya kalau isi akeh wong ben wong mlebu sik. Wong kabeh. Mbak. Kok tak lebok ke YouTube, Mbak? Nah, ngerti. Nah, mantap. Buras, Mbak. Habis beras makan gabah. Ah, enggak beres, Bu. Keliru kayaknya iki. Kamera CCTV gitu. CCTV. Sip.
Sip. Ya iki positif iki. Positif A1. A1. Tinggal wae tayange.